sepuh, khususnya kepada Romo Kiai Haji Dikron Abdullah saat ini Daroh Huspo Jawa Tengah lan sakumipun sedaya. Ugi ingkang kula takdimaken kula hormati Romo Kiai Haji Labib Muhammad selaku Rais Supiah Kabupaten Blora lan ugi dumateng Gus Abdul Hakim menika selaku Katib lan ugi ingkang kula hormati kula takdimaken Romo Kiai Haji Muhammad Nasir iki selaku Mundir Supiah Kabupaten Blora lan ugi dumateng Romo Kiai Haji Agus Abdullah Sekretaris yang hormati Boten Kesupen dumateng pengurus cabang NU Romo Kiai Haji Mas'ud lan dumateng Ketua Panitia Romo Kiai Haji Mustofa yang hormati kula pengurus MIC NU Kecamatan Ngawen sajejaranipun. Ugi dumateng Forkopimda nggih Pak Camat matur suwun ingkang rawuh secara pribadi, Pak Dan Kamil, Pak Kapolsek sedaya mawon, pengurus Watoniyah lan ugi dumateng para pengurus Husniyah se Kabupaten Blora lan ugi dumateng para pengasuh pondok pesantren sekitar pondokan menika. Ingkang kula takdimaken monggo kula geraken nyaosaken rasa syukur matur nuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ing wekdal menika kita tesih pinaring kenikmatan ingkang kathah dan luar biasa saged kempal para kiai, para masyayikh kangge musyawarah supiah. Mugi-mugi yang kita kempal wonten ing injen menika maslahat dhateng kita lan masyarakat daya. Amin Allahumma amin. Shalawat dan salam kita aturaken dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita kantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Para yai ingkang kula hormati, ingkang sepindah nun sewu Pak Bupati nyuwun izin kadose niki menawi mawon mau masuk jadwal kula didispon niku jam 8:30 lebih didhawuhi kan mriki nggih. Biasanipun nek wonten acara sanesipun wonten niku dispone pun kala wingi. Terus menawi tesih terjadwal dadi sowan kiambak dhateng panjenengan sebab acara sanesipun nggih menawi kathah yang mendadak pun dawuh dalem sowan panjenengan. Nyuwun ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Khusus dumateng Romo Kiai Haji Dikron Abdullah Pak Bupati nyuwun izin Pak. Nggih salajengipun Pak Bupati nitip salam nggih dhateng para yai, para Bapak Ibu sedaya lan ugi nyuwun donga pangestu. Nggih, mugi anggenipun Pak Bupati mimpin Blora iki saged manfaat barokah kangge kemajuan lan kemaslahatan dhateng masyarakat Blora. Amin Allahumma amin. Perlu kula aturaken bilih kepercayaan masyarakat Blora dhateng Pak Bupati Pak Dr. Haji Arif Rahman menika luar biasa. Paling inggil sak Jawa Tengah 83%. Menika nandhakaken bilih masyarakat menika percayane kalih Pak Bupati niku pun tenanan. Pokoke angger pilih Pak Dr. Haji Arif Rahman kok dipimpin kalih Pak Dr. Haji Arif Rahman Blora bakal maju lan sejahtera. Kesimpulannya nanti niki nek boten jenengan rencang ndongaaken kisahke walahan nggih Pak Bupati. Tapi Pak Bupati yakin Pak Bupati nggih derek toreko. Nggih. Pasti jenengan derek ndongaaken ngaten nggih. Alhamdulillah. Insyaallah nggih senajan diabot nggih. Tapi insyaallah dados enteng. Niki tuntutan masyarakat ingkang
kenceng niku masalah infrastruktur, pembangunan jalan terutama. Lan Pak Bupati pun ada rencana mengenai jalan rampung, pembangunan sumber daya manusia, termasuk pondok pesantren, termasuk TPQ, Madin, pendidikan, menika dados prioritas selanjutnya. Nah, mungkin mawon menika saged kaleksanan kanthi sae. Bapak Ibu sedaya kang kula hormati, nggih Pak Bupati namung nyadeng pangapunten nggih, anggenipun melayani masyarakat Bluro menawi wonten pikiranipun. Lan Pak Bupati mengapresiasi pembentukan pengurus Jatman tingkat kecamatan ya, utawi Husniyah nggih menika saged kalaksanakaken sedaten nggih, sampun wonten sedaten nggih Pak. Alhamdulillah. Yakin kehadiran rencang-rencang Jatman menika bantu dhateng pemerintah. Nggih. Yang torekot ingkang sampun dawuh Mbah Guru kula. Pertama disiplin. Hati-hati, tapi nggih tenanan. Nah niki lho. Insyaallah nggih ingkang derek torekot iki napa mawon tenanan. Nggih. Merdamele nggih tenanan, wiridane nggih tenanan. Nggih tepat waktu diniati kangge khidmat. Menika pemerintah Kabupaten Bluro tentu terbantu sekali. Sebab sareng kalih tiang-tiang ingkang khidmat, ingkang tenanan, ingkang hati-hati. Nggih, donga pangestu panjenengan sedaya mugi-mugi dadosaken Bluro saged langkung sae. Amin Allahumma. Sekedhik kula badhe matur mumpung teng mriki saged kepanggih Romo Kiai Dipron Abdullah. Dados kula niku alhamdulillah saged nderek bekti dhateng keluarga besaripun Romo Kiai Dipron Abdullah. Ingkang sepindah kula nderek baiat dhateng Romo Kiai Afif Abdullah menika bapakipun Romo Kiai Dipron Abdullah. Mas, oke Mas, masipun tahun 85 menawi mawon. Ingkang kaping kalih kula nggih derek masipun Romo Kiai Dipron Abdullah, asmanipun Romo Kiai Haji Son Haji Abdullah wonten Semarang sekitar sekawan tahun. Malah ini luar biasa niki keluarga Pak Romo Kiai Haji Dipron Abdullah. Kula cara utang ampun di total nggih. Saged nyaur kula. Lah niku nggih Mas yo. Lajeng dereke Romo Kiai Haji Dipron Abdullah. Ora ketang ken wijudi tapi kok suwen kira-kira. Remen Bapak kula remen. Lan terakhir kula nggih derek melih kalih adikipun ingkang asmanipun Romo Kiai Haji Najib Abdullah. Menika nggih luar biasa. Kula niku asline tersinggungan, Pak. Gampang marah, gampang pring-pring. Tapi dilulus-lulus para masaih, para guru mungkin kula nggih para guripun Mbah Abdullah, Mbah Abdullah niku ramanipun Mbah Romo Kiai Dipron Abdullah. Nggih, ora ketang rada kasar sithik tapi rada halus. Cara alhamdulillah, cara muring-muringe niku ora pati ora pati kados riyen. Riyen teng mriki teng mriku wonten napa kompor niku nyaut saniki insyaallah nggih. Insyaallah wedelan saniki sareng-sareng kalih jenengan dibimbing kali Mbah Guru nggih. Ati kita insyaallah kasarane niku anu lah mboten pados kosong. Anggenipun ngadepi kehidupan niku mugi-mugi saged semeleh. Amin Allahumma. Amin. Nggih mekaten yang kula aturaken menawi wonten kledak-kledakipun wonten wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah.
buat ini acara sarajinipun ingkang angka 7 inggih menika